mati ayam. Putih. Ibu, apa ini? Sementer. Paling sangat ini. Enak orang ini. Kok enak, weh. Gitu, enak gitu. Cangkem itu banget loh. Weh. Ini tadi kejadian. Wah, di lumayan. Kepala. Wah. Katanya semua Jadi mamer nih. Cuaca. tekan jeruk. Aman, Pak. Wah lo. Karim Bandem Jolo. Wih, strike. Kena ora iki, kena. Kok melayang? Kena iki. Yuk ketutupan tangan masih dulu. Kuah. Strike, guys. Iwak embus yang penting iwak nak iki iwak gurih. Foto. Double strike. Itu. Foto. Tapi putih kabeh. Lho, putih kabeh ngene kok ora. Silo. Kuwi enek rene gatel. Gatel iki. Emang ngancani iwake ndancuki ngamukan. Mau sitoke nih. Ning dapur. Dipangan kerja. Makan. Strike. Pegel. Nek iki iwak iki. Iwak. Sunduk gawat. Ora itu penalti mah ya. Iya ra kira ucul nek tak guane lho. Guane yo setrek nek. Delek kabeh. Ya kesentek yo kene. Aku mau yo ning kono. Dihajar sih. Teng.
Ini sikilan. Makanannya minim. Pegel, pegel. Ada berapa anu lali? Ya ora kena. Bakul. Jadi rokok enak. Jual di Jakarta. Sing rokok lah. Mbok surane sedang banget. Nek surane awet. Nek awan ora wani rokokan, surya ora isuk tok kanggo. Magriban ya, Pak. Sikit lumayan.